Caping gunung rumiyin Simbah kakung sinambi dahar kacang monggo Mbak Eli kasuwun berkahi. Aku sik jantung kuwi cek ora Mas. Jajal tak tilikane. Iya. Ndak ana sing kaget to Mas? Mboten wonten. Nika sound systemipun nika kepenak kok, Dik. Alhamdulillah. Nggih. Adik kala sing cilik kala. Sing ndi, Dik? Ketoke mek bubuk keganggu kaget. Kaget tuton sios bubuk. Siti gendang ning kala. Nggih. Monggo Mbak Eli. Dah, lho Mas. Piye? Lho nangis e lho. Ora nangis kok. Wis Dicucuk digendong ibuke. Matur nuwun, Pak. Memajang mungkara jana kuning. Oi. Ya. Wahyu Wijaya Sound System. Nggih. Penak tenan ya Mas. Tenan alhamdulillah. Mas Wahyu Sound Wijaya saking mriki mawon ya Mas. Kagungane Pak sinten Mas? Pak Darso. Harso. Harto, Pak Harto. Pak Darto. Harto. Darto. Oh, diresiki ngono lho. Lah ndungu Harso padha ngono. Oh, lha kuwi kebek kuwi lho. Kuping laranto. Iki gelem ngomong iki. Kuwi Mas Mike mbok yo dipateni sing ngedang kok Mas. Butuh pendingin, iki bapake wis nyiapno kipas. Lho. Alhamdulillah. Lah nek ketutupan kowe. Yo aku tak pindah kono. Ben sampeyan kena kipas. Nggih. Nah, rada adem. Nah, aku iki kuwatir sing nyoga kuwi kok. Piye? Ngono dikipasi terus blabas kok. Blabas turu kok. Masuk angin lho. Nek alhamdulillah anggere ana andinge ana rokok karo kacang ngono wis ayem aku. Wis ora mungkin turu. Melek ere. Yo, Mas Jo men tambah melek. Iki bungkusane kopi. Enak nanda. Aku anggere kono melek no, seneng kurang genah.
kudune mbok ngene. Iya, kudune didahno. Oh. Gak sing toilet Om, toilet Om. Engkang jejer Pak Asma nika Mbah Mudin nggih. Nggih. Mbah Mudin, Mbah. Oh, nggih nggih nggih. Oh. Oh, sing nyuwun. Oh, bose. Oh, nggih. Matur nuwun. Mbak Eli nak diparingi pripun? Nggih. Wis laris. Ning tenan lho, iki aja ngono. Kowe anggere ngene laris tenan bingung kowe. Gumun iki ilmune lupi mbok teru. Lah apa? Kan lah bingung aku. Ya engko rek kowe duwe ide dhewe. Aja sing kene laris ngono. Lah piye? Laris. Ngono. Wise. Ya wis pon matur nuwun ngono ya. Gandeng namung selembar ya, Mas. Nggih. Diamanke wae. Diamanke. Ya. Mergone gak iso di dum. Sama. Ngamane ora nang kono, El. Ning endi, Mas? Iki berhubung awake dhewe ya duwe yayasan anak yatim piatu. Ayo, ndi kene tak nggo nyumbang yayasan anak yatim piatu. Nggih. Salah aku nek karo yatim piatu. Nika pimpinanipun Bapak Lestari. Pengaman apa wong kabeh iki nggo sedekah. Panas setan hutan panas palingane Cepi Oi. Sing kowe mau neh El. Piye? Le. Ya aja to. Lho. Kandakno sapa? Lha kuwi Pak anake nang kono. Itu harus digunakan pada tempatnya, Mas. Oh ngono. Aja angger-angger. Sangkas ah. Nek ora muni ra entuk. Iya. Oh ngono. Jajal sawer sik ngono. Ya. Gak setunggo nyumbangnya. Aku nek kuwi Le. Nadian wadon, nggih. Iya. Ya.
ya. Jos. Hey, hey. Iya. Seger tenan. Seger apa Ya sumo? tenan. Ora ke lo, Mas Jo. Oh kae ta. Sebentar. Elek tenan. Ning saiki yo gaul lho. Wah, Piye, Mas? rambutnya yo disemir. Wah. Kemajuan. Saiki yo munggah pangkat kok, kan. Ya kudune ya ngono, masa ya arep monoton terus to. Awak dagangan yo di PP. Model baru. Lah iya, model LMD. apa kuwi? Londo Mondase. Oh ngono iya, LMD. Oh iya iya iya. Lah yuk, monggo. Hae, hae. Oh, oh. Ya, ya. Hao, hao. Ya, ya. Seragene Mas. Ah. Ah. Asik, asik. Ya, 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 ya. Ayo, Nduk. HE, HE. Hae hae. Ya, HI, HI. Mah. Lah gini, Aduh. trauma ya we. Hah? Trauma. Iya. Pas nang kono piye? Winning. Sopo kuwi ya, Mas? Mas. Neng sopo Mas? Bakul mie ayam kae, Mas. Lah, wis kukut, Mas. Kurang sithik ya, Mas. Eleng ora, Mas. Matur suwun Mbak Eli Yulia.
Mbak Kakung sampun ngaturan caping gunung nggih.